Merangira kuwi sing gender iki ya kuwi nembe wae lulus saka isi Surakarta Pedalangan dengan karya Syekh Subakir ya kuwi Mas Akbar Nganjuk elok kuwi. Yo Bu Kesi. Iki Bu Kesi karo genduk niken iki kan merga piyayi loro ki lak mung nggen limbukan. Ngono Ken, limbukan to Ken. Nganti goro-goro. Hah? Insyaallah. Oh ya nganti goro-goro nih Ken. Wah, elok. Saya ben nembang dhisik nggih pemanasan. Oke. Ayo coba wis kencana dhewe Bu Kesi karo genduk niken arep nembang apa? Piyayi loro kono. Nah, nggih. Yo. Men jumeneng coba kaya apa? Ya. Supporti apa no, Mas? Ayo, Dok, niken. Nggih. Jaremu Apa? Boten. Nggih. Ayo, Dok, ngatep. Kene tak anu ya. Tak dondomane kene lek bedah. Piye? Apa sing dibedah apa? Jaritene kan bedah sithik. Oh, ora apa-apa nduk Bu Kesi bedah kek mbiyen pisan. Ayo. Ya aja ngono to, Pak, aja ngono. Genah sing bedah ya awakmu. Iya. Matur sik karo Pak Kasun, Pak Purwanto. Nggih, Pak. Ayo, yo nduk, Ken, yo Ken. Matur pripun niki? Yo intine lak nun sewu lek piyayi apa iki jenenge ulang tahun lak selamat panjang umur ngono kae to. Lek piyayi pernikahan berarti selamat menempuh hidup baru. Gandeng iki sunatan apa nduk selamate? Selamat mempunyai bentuk baru. Mana ya, Pak? Bener, wis ra ngangge helm ngono lho. Sing sunat Pak Purwanto. Betul. Bener, jane mbiyen wis sunat ning dikocori tukul neh ngono lho. Ya putrane lanang kuwi lho. Nggih, putrane namine sinten? Sapa Kang anakmu? Aku ora ngerti kok. Adi, Mas Adi. Sapa? Sinten? Mas Adi. Mas Adi, nggih Mas Adi mugi-mugi menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, menjadi semoga tercapai cita-citanya. Amin. Niki Mas sampun bobok Mas Adi nih. Oh, ngaten. Mbak Niken. Nggih. Mas Adi niku wis dadi wong soleh kat lahir, Nduk. Oh. Kuwi nganti saking solehe bapake iki isin. Dateng napa, Pak? Katriyen niku ketoke Kasun kan jaman kos ora tau poso. Lah si Adi ku nek poso tertib, dadi dhek poso iki mergo isin karo anake ngono. Sapa? Kuwi Kang Pur Kasut to? Ora, ndek men nalika kuliah ya kancane sahur melu sahur kok. Ning jam 8 isuk melu mangan dhewean. Ayo ngono kuwi. Nggih Mas Adi. Semoga menjadi anak yang soleh berbakti kepada orang tua. Amin. Monggo Mbak Niken kencan kalian Ibu. Bu Kesi arep apa untungane piye? Oh, inggih kangge anak kula Tole Adi. Muga-muga iso netepi kegudanganipun bapak lan ibune, besok dadi putra sing miguna tumrap keluarga, budaya, agama, nusa lan bangsa. Amin. Wah, dongane Bu Kesi niki sithik ning mentes Pak saya. Apa? Ning dongane jenengan kok ora dadi ya. Dongane piye? Mbah Sukro niki lho, kondang ampo kan. Heeh. Mboke jenengan nek poso Senin Kamis panjang wiwit jaman biyen. Bener. Lah aku ya poso lho. Lah, ngene, Pak. Apa? Jenengan iki ado-ado kok Blitar tekan Solo dikuliah kok dadi dalangan. Heeh. Sempat dadi dukun 2 jam. Iya. Kuwi lak mbiyen ra apa-apa. Pengalaman. Pinteran dhewe guyone. Ayo. Bu, aku kuwi akhir ngecek Kangpur iki semangat to. Iki arep nembang napa niki? Bu Kesi genduk niken. Wis bebas monggo. Sisi deman mawon, Pak. Oke, sesideman. Ayo. Coba-coba iki muga-muga ki ya donga ki ya panyuwunan. Wis Kang Pur, putramu ya wis gedhe-gedhe sing wedoke semono.
Wis rasa aneh-aneh. Handayani dilupakan. Ayo ngono kuwi. Ora payu. Mbak yo maca wong burune ram. Monggo dipun bawani saking sinten? Saking genduk niken sik sing nom ya sing bocah sik. Bukesi yo nom Pak, ngawur bareng. Ya nom kan sik nom niken to. Oh iya iya. Angel senengane. Bareng wis bubrah terus lupakan. Iya. Ya nduk, kan niken salindri. Ya. Wiwitane henderek sang mekki Daleme Mbak Nika ning ndi to, Pak Yoyo? Ya piyayine ana mbok takon dhewe. Lah nggih, wong enten kula teng mriki takon bapake pripun ten jenengane, Pak? Niki bapak jenengan to? Lah nggih, niki bapak kula Jaten. Oh, Jaten. Nggih. Sing bapak jenengan Bulusari? Bulusari. Kang Pur kuwi. Kuwi. Nggih, Kang Pur. Heeh, dadi bapak Jaten iki aku, bapak Pocong iki kowe ngono. Bapak pocong, Pak. Heeh, iki lho bapak Pocong. Bapak pocongnya ora sing dibuntel kain putih mori ki lho, Pak. Heeh, heeh. Piye gelem ora kowe? Kita kaplok iki kan. Ojo Ken, ojo nduk, durung wayahe. Kula kan tanglet bapak to, tirase bapak pocong. Iya. Ojo ngono, Pak. Lha sing ngarah-ngarane iki kok. Iki uga diaturake marang wah lek ngene kan kaya ngene lingkuh wis ngene to. Kaya sapa? Ya dalang-dalang kene iki lho. Ugi katur dumateng keluarga besar Pepadi ing Kediri. Ketua Pepadi Bapak Geduk Siswantoro. Nyuwun dipalilah Pak Geduk lagu panjenengan asring dipun kumandangaken kalian kanca-kanca Kitir Sumilir. Ha iya. Matur nuwun nyuwun palilah lan ugi dumateng Pak Didik Wibisana, Pak Gatot lan ugi keluarga besar Pepadi Nganjuk sedaya kemawon para pepunden lan kadang seniman ngoten. Yo, neh kan sak garis nggih kan. Bocah ki yen rung bocor suarane dan banter kaya bledek. Bocor napane lho, Bu? Lah lek mbokmu ngene kan wis brojol papat to, Nduk. Wis bocor papat. Awakmu kan sik buntetet. Dadine suarane sik kong banter tenan. Degane kambel ijo bejane sing duwe bojo. Urung karuan rabi karo artis ngono njur penak rong karuan. Loh, penak lho, Pak. Akeh kok bojone artis ngelanang malah saya kuru ya akeh. Kok iso? Aku karo Bu Kesi mbiyen nalika Bu Kesi dadi bintang tamu awakku yo gagangake aku yo. Sebabe. Sebabe. Lah kono kan karo bintang tamu lanang. Heeh. Karo Gareng Semarang apa karo sapa dipangku. Oh, ceritane sampean cemburu ngono, Pak. Loh, tanda cinta seorang laki-laki kan harus cemburu to, Nduk. Ngono kuwi. Lek ora cemburu kuwi tegese ora cinta. Ning cemburu harus tahu kepada batas-batas. Mergo yang namanya mencintai tidak hanya kita tidak mensakiti orang yang kita cintai, namun bagaimana keikhlasan kita menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Allahumma. Tapi lho, Pak, Bu Apa? Kesi kan nggih profesional gitu, Bu. Iya, no. Nek kita tuh dipangku sama apa dagelan-dagelan itu jenengan kudune ampun nesu lho, Pak. Ora nesu. Kudune jenengan mangku liyane. Mangku purel ya. Nggih mboten to, Pak. Mangku sinden liyane gitu, Bu. Anak profesional lah. Anak pinter provokator. Urung bocor Bu Kesi. Sowan, iki aku, Pak. Oh no, ayo sayang, ayo. Terus sing nyeluk aku sayang sapa, Pak? Lho kok ya sayang kan anakku ya sayang, padha sayange ngono lho ora. Lho ket mau aku ora diceluk sayang. Iya. Ini kan Mary lho, Pak. Ini kan Mary lho, Pak. Mary aku, Pak. Iya, ngebar iki gentine kan sayang. Ayo.
Sowan menyang kutha gedhe. Ya. Kowe sayang itu kira aku obat nyamuk ngono piye. Belas ora dianggap ah. Lah mula kuwi anu bojone ra dijak doan. Lah ya kuwi to. Dadi iki menganu nduk nikan. Pripun, Pak? Iki dalang 2000-an wong 8 iki, kan dalang kabeh. Mangkat ka Wonogiri, ka Solo, ka Pacitan, Ponorogo, ngono iki ora sing ngejak bojo, sing ngejak aku tok. Dadi iki pancen bocah iki pancen ora nek sing setia karo istrinya. Yang setia adalah hanya saya karena hanya Bu Kesi yang kuajak ke sini. Oh, ngono kuwi. Tak dongakne sok lek entuk bojo kaya aku ngene iki lho ya, nek ndi-ndi digawa ngono lho kan. Oleh bojo dalang. Ora kudu dalang. Lek ser dalang ya ora apa-apa lho ya. Lah ngopo, Mo? Menyakitkan, Pak. Ya ndelok-ndelok dalange. Setiane gur karo debok kok. Kok iso? Lah niku jenengan matep-debok terus. Setia apa aku anyel karo debok. Lho, debok antem lho ora ngono. Bah lara jangkrik. Ayo. Nduk niken. Dalang. Panjenengan menika sinden sing viral era sekarang milenial. Bu Kesi niku tahun 2000 njeblukne Gunung Lawu to. Nggih. Wah, saestu jaman biyen ku Solo, Jawa Timur, Taman Mini, Borek, Taman Eden. Ning sakniki Bu Kesi niku nggih viral lho. Pripun? Caksi Lovers sekarang lagi naik daun. Nek niken Jenengan mboten ngertos ta Caksi Lovers niku? Iya, napa niku? Cahyo Kuntadi dan Kesi. Oh, nek niken Nek kula riyen gadah, nek saniki mboten gadah. Demen napa aku ora ngerti. Apa kan Demen kan? Dek ben Sanidi. Oh, saiki Sanidi, Pak. Nek Demen apa? Nek biyen mbuh aku lali ya, Pak ya. Akni mbuh apa? Ah iya. Ngaku dhewe. Piye to? Hah? Karo kae bubar apa? Hah? Karo kae bubar. Aku ora ngurusi bangsa ngono kuwi, apa tuku ndalang nyapa ngurusi bocah pacaran iki ya apa. Aku ngerti ku wong wedoke ngerti ku gur Bekesi tok liyane. Lah ning isan jane ya ngurusi. Ngurusi sapa? Ngurusi kula. Kok iso? Jenengan mboten ndarang ngono, mesti kula divecengke to, Bu. Kalih Bapak mesti Masa diveceng. to, Nduk? Aku ora ngerti to, Nduk. Mula Pacarmu saiki sesuk-sesuk. sapa, Nduk? Ngono kok biasane. Pak, aja nakal-nakal karo anake. Nyapa? Sampeyan mikul Dek Niken ya? Lah iya nunggu yo kangen karo anake lak yo oleh to. Kenek ning wanita ya, sambel parut. Aja nemen. Wah lek nyampluk parut lara tenan Bu mergo parute sik anyar ra tau kanggo mergane. Wong mikul anake kaya sore mau tak vikol. Wah niken rekake masak. Oh. Ah iki sawangan jajal masakane kuwi klosen apa isine kuwi kan tak delok masalah elok tenan. Seorang sinden viral masakane luar biasa. Apakah itu Indomie? Pake kok ngece ya. Apa mau? Damelne wau. Apa? Anu siomay terus napa njabane niku gobes, Pak. Bah. Itu makanan sehat 5 sehat 5 sempurna niku lho, Pak. Ya 5 sehat 5 sempurna. 5 sehat 5 sempurna niku lho, Pak. Lah ndi 5 sempurna kan susu. Ngene lho. Sayuk mayung mayuk mayur. Ah. Satu ya toh. Nasi. Nasi. Ah. Telur. Lauk pauk. Lauk pauk. Telurmu kuwi ora. Terus sayur mayur. sayuk Buah-buahan. Buah-buahan apa nek? Susu. Susu. Lho cetok nek abang susu. Ayo, Nek mie godhog karo Nah, iya. Pun kula damelne wau, Pak, daging. Ah, mak gorene ra, Nduk. Mboten, supe ya. Wah, kuwi fotone nek kirim ning aku kaya. Iya. Ya saiki sampean, Nduk. Ayo. Suara kurang permata
Wis entuk gantine urung, Nduk? Napa, Pak? Wis entuk gantine apa urung? Gantine napa? Kuwi lho sing Sakidi kuwi engke lho, lah. Sakiti. Sapa? Jumadi kaset. Nek Pak Yoyo karo Bu Kesi kan saksi lovers. Nek kowe Sakidi to apa? Sanidi niku sahabat Niken Salindri. Oh. Nggih, nek kula saniki tasik jomblo, Pak. Jomblo. Sanidi mau apa, Nduk? Sahabat Niken Salindri. Sanidi ya. Gantinen aja kuwi. Lha napa, Pak? Sahabat Niken Di to, Cahya Kuntadi lho ngono kuwi. Aku wis ngomong bola bali lho Bu Kesi. Nek gojeke aja karo cah cilik. Cah cilik kuwi bloko. Sampluk paro tenan lho ki engko. Jane bar niki kula ganti Saninang, Pak. Apa kuwi? Sahabat Niken Nanang. Wah, Nanang merem to. Sanes, Pak. Lah apa? Nanang picek. Aduh, malah kasar. Ya, monggo. Ning wases ngongro Iki mengko kowe ya dadi ya neh, Nduk. Dadi terus nyang pojokan sing ngau kaos oren iki lho. Kae mesti wah, wani pira, Pak? wis to, wani pira-pira kae. Pokoke agar pasir koral ijek mlaku. aja gelem Nduk lek karo bapak rasa dadi kae. Iki ae cakepane diapik-apik iki lho. Bar iki lek apa cakepane? Angrureng marang bendara. Nah, diganti angungkrum marang Ki Cahya. Nah, ngono. Aja lho Ken. Mboten, Bu. Bu Kesi, Pripun? parut mriki apa pundi? Sampun. Lek ngeten iki pancen teng panggung ngeten iki Pak Cahya Kuntadi sampun kula liyaraken. Oh, ngaten. Jangkrik padane kewan aku. Lho kan seniman itu di panggung milik umum, Ah, gitu iya. Nduk. Ya, Milik umum. SCTV, Pak, jenengane. Satu Apa? untuk semua. Ah iya. Lah SCTV satu untuk semua apik. Bu Kesi melu untuk umum padake WC aku ora ya. Ya. Angungrong marang bendara. Hop, Bu Kesi. Tiasu Lestya pijar ngincangake alis. Ya, bareng berdua masuk. Terus no Sasi Niken Bu Kesi. Ya kan? luwih becik patenan ngati
ya. Pengrawite hebat iki. Ora nyangka iki ya para murid-muridku mbiyen Dik Indra iki ya saiki dadi pengrebab. Wah iya wah tenan. Ora nyono ya. Ora ngira kuwi sing gender iki ya kuwi nembe wae lulus saka isi Surakarta Pedalangan dengan karya Syekh Subakir ya kuwi Mas Akbar Nganjuk elok kuwi. Yo Bu Kesi. Kaget aku mak teratap. Jenenge ya kuwi kok ora. Niki dalu niki penonton warga masyarakat Kediri tumplek-blek enom tua sedaya sami rukun makempal wonten mriki Pak Dalang. Nggih. Simbah-simbah sampai sing kudung putih niku ya Allah. Dan cantik. Aku sorak tuwek mesti kaya ngono kuwi lho, Pak. Iya. Manis panjang umur ngono. Matur nuwun. Wis lek umur wis tuwek ya kaya ngono kuwi ning aku nganti tuwek ya tetep semene iki lho Bu Kesi aku. Alah gombal amoh. Ah iya, nggih. Layak kok nganti-nganti ngandongi remason lho. Dibalsem lho ben awet. Iya. Iya Bu Kesi. Urip ana kutang gedhi Hai dangdut nih Mas. Oh. Terus. Oh. Wah. Hey! Hut!
di rukun selalu ya. Iya, terima kasih. Sampun Mbak. Kita kan punya fanbase masing-masing. Iya. Dan harapan saya fanbase Niken Salindri dengan fanbase siapa saja akan menjadi fanbase yang selalu kompak dan rukun. Amin. Tidak saling menghujat, oke? Cocok nggak dok? Harusnya seperti itu. Wes Pak. Sampun Pak, kalau ngangsel nggih. Ayo Bu. Aja, bayaran akeh dhewe kok. Ayo kene sira bayaran nganti Padang kok.